Rasane kok jepat-jepat telake tabrak ayuban penake kok tambah heyek awake iki kepiye. Malam minggu aku metu wis maca bingung golek info ketemune yo ketoprak srawung kumpul kanca cerita lucu ora cetha korban kasaran padha uyap ratatanan tak tembak ayuban waduh kok penak tenan tak sangka wayang kluthuk wayang leci dadi tekyan aku wis rada ndeker kaya kepompong telah wis keplombong senajan utek pobong siji loro telu utekku saya ngelu halo sedulur kok aku dadi halu iki kepiye utekku wis semende ketabrak loce kok malah dadi ngene esok tekan bengi dep-depane dedeman tengok kanan tengok kiri apakah sudah aman mari kita berlayar jangan sampai tenggelam nikmati hari-hari masuk dunia fantasi. Rasane kok cepat-cepat telake tabrak ayuban penake kok tambah heyek awake iki kepiye. Rasane kok cepat-cepat telake tabrak ayuban penake kok tambah heyek awake iki kepiye. Rasa dipikir timbang utekmu kentir mending macak goblok ben ora dadi kafir saya banter mikir sam saya utek legir mending mubeng-mubeng karo golek wayang kucir das gue jeblok malah aku lali dalan balik ke potas kasaran aku dadi tekyan neng awak rasane malah ra karuan senajan rotote yang tetep panggang di kafe wis tekyan mergo kena hayuban tak kancenggo kasaran langsung tak gasken dugalan iki tadi kepiye aku malah edan dhewe ke potos botol beling neng sirah kok malah ngancing senajan utek botol neng ati rasane ndokol kopek kiwa nengen numpak motor karo gacor ketoprak tekyan tak sambi karo ngecor ke potas wayang leci kok malah dadi meneki. Rasane kok cepat-cepat telake tabrak ayuban penake kok tambah heyek awake iki kepiye. Rasane kok cepat-cepat telake tabrak ayuban penake kok tambah heyek awake iki kepiye. Rasane kok cepat-cepat telake tabrak ayuban penake kok tambah heyek awake iki kepiye.